kok iso apa ya sing patut ku ngancani Mas Yanto, Mas Sarwanto, Mas Gembil, Mbak ini sapa kono? Kono kei sapa kono? Iya. Pita. Pita rono meneh. Kita jual teman kita. Sana Mbak Pita. Ayo. Rino wengitan sakelingan Prawanayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan Rancak liwat kasubarang dalam hati terasa supan ku harap minta ditanggur gasan ubat karindangan Besok nyari rambi. saben dino aku ngalamun sirahmu met atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung Wangi kanyune sabun cari wangi atus kuntung tresno kurang bakal alung tak enteni nasib urung iya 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 Bahara Indonesia Obi, bro. bening multimedia lagi Kaplok, bro. iya Adio bro Kaplok, bro. Karto, bro. yuk Aduh, omah abang, aduh, hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih ning tanah Asik. seberang. Aduh, sayang, sayang, aduh, hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih ning Kalimantan. bening banyu Kalimantan biyen sing ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan Rino wengi tansah kelingan kawan ayu Kalimantan sandal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan Isnya beriringanan, pasang mata kumpul Ayo goyang, yuk. Balaman kadataku keringatan si rambut buat muda-mudaku kita goyang lagi yo Mas Giri goyang yo Indonesia. Mas Giri goyang yo Mas Giri ono wong kok za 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 ayo bunda terima kasih bunda matur sembah nuwun hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih ning Kalimantan. bening banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang elengake nalika